riyen Kang Mas G. Nggih, monggo Mbak Asri. Sameneika ngaturaken wilujeng dalu kagem Bapak Ibu tamu undangan, warga pundi Kang Mas? Aneka wonten ing keluarga ageng Blingoh. Blingoh. Blingoh Donoraja. Blinggo Kang. Nek Blinggo dhewe. Oh, dhewe ya. Heeh. Blingoh anje. Oke, ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, tamune kata sangat ya. Anje. Anje. Pak, lho Pak Bos kondur pripun Pak Bos? Oh, ngeterke Pak kondur ya. Pake balik maling ya Pak. Anje. Ini kok diaturke panyunan Pak Mundangan Sedoyo tamu undangan wonten Nyidam Sari. Oh, ngaten. Mangke kunjuk Mas Prih sing ngekei acara malam hari ini. Mangke diaturke wonten lepo. Ajeng urun. Doh wong. Ayo arene. Ketoke tenanan kok ya. Aku ewah kok. Iki mumpung disoting saking pundi? Gumilang. Gumilang. Eh. Shotinge Gumilang. Heeh, Gumilang. Temen-temen. Saking pundi Kang Mas? Ah, takok dhewe iku. Kondi Mas? Pundi ta ganteng? Kondi Mas? Oh, Jepara. Jepara. Oh. Ayo sing nyoting Ije Joko-Joko ya. Doh wong. Nyidam Sari sinareng Grace Musik. Oh,
jenang padi yang lanang minter ngaji. Kalau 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 ado-ado kok nggone kono kok. Bengi iki ya penak sone rehan. Heeh, penak sekali. Iki omahe. Omahe iki lho. Oh nggih, sing nggih gantos kok nggih. Nggih matur nuwun. Sairah ya Mas. Kanca-kanca saking rehan. Heeh. Iki ya ana sing saka Ngetuk, ya ana sing saka Gunung Ungkal. Ndak cita. Heeh. Teko ndi Bapak ya? Nggih Lombok kabeh. Mbah Leong. Mbah Leong sugeng dalu Mbah Leong. Mbah Leong niku sinten Mbah Leong niku operator sing wah. Oh, sampun terkenal di mana-mana. Kancane wis ora ono. Eh? Kancane. Iki urung dhewe. Heeh.
Iki urung dhewe. Berarti panjang umur. Ah iya mulane aku lan tak dongake umure 200 taun. Iya. Spesial kagem dulur lanang, Mas Supre sing bagus dhewe. Niku nggih operator. Operator. Oh, kok katamen nggih? Niku kawet aku jek cilik malah. Niku nggih tesenem. Sing sabar ya lur ya. Lah kok sing sabar iki nopo? Ono apa-apa wis pokoke ndang mlayu nopo nduan karo marga tuwa ngono. Tak kancani. Lah apa iku? Rahasia. Oh, rahasia. Ayo bacot ke. Heeh, dintekke ya Mas ya. Dadaku. Jam sari bajote wonten wuyung. Wuyung.